Oi. Yo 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 ayo budal ger ayo ayo. Ayo ger ayo. Ya. Kudu panglaras. Ayo ger ayo lo ayo. Bagus ger. Yo. Kudu panglaras. Yuk. Mas. Duh Gusti iwang sifat sampurna. Sonyadong sih kawelasan Gusti. Mugya genya para putra hanggenya. Panuntut ngelmu ning agami tansah minangge. Sedayang ning kamurahan kagawilan sarta mangge kawilujengan samudayanipun Gusti. Satemai kafir binjang ikan tuong ngelmu ingkang barokah sarta manfaat. Sarta hamang fati kagem sedayanipun Gusti.
kagem sedaya keluargi lumeber ing sanak kadang mitra.
Samar adik gunora Nora semplang memandang ke yang Sugatan sejatiman para wamadya lan busana ugi mangya baruki Masukatan sejatilan para wamadya lan busana ugi mangya basuki arep ketek tak upengake supaya gelem arep tak dukunke hore hose hora hose kata-kata gambar wayang api maju ora bisa mabuk ayo kanca dos regep sembayang dinggo sangu nang alam kubur
kuda lumping. Tarik kuda lumping yang elok. Tarik kuda yang istimewa. Tarian kesenian kita jadilan kuda Banglaras. Tarian kesenian kita jadilan kuda Banglaras. Mari kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita jadilah kuda Banglaras. Melihat kesenian kita jadilah kuda Banglaras. Kuda Banglaras Indonesia. Yoi. Semonggo konco-konco gandrung-gandrung sak boleh. GGS Indonesia. GGS. Ayo bolong. Wis bapak ini tantang karyo ngene garayo tak keparangake sira budal. Sajat yo. Da awe kabeh wadya balaku yaso. Tak keparangake ger sira kene lumarat katur ngadep marang ingsun. Bojo kang sekang maju ana dawuh. La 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 la
selamat sak praptamu gerlum. Yo anak-anakku kudu panglaras lan kanca-kanca GGS sekolah. Gawe bongbong rasane ingsun ger. Sinuwun kula ingkang prapta nyadong dawuh sinuwun. Paman Arya kula ingkang prapta paman. Paman kula ingkang sowan paman. Paman kula ingkang sowan paman. Paman kula ingkang prapta paman. Koko Prabu pangabektos kula kunjuk Koko Prabu. Pangabektos kula kunjuk, pangabektos kula kunjuk. Sinuwun sembah pangabektos kula kunjuk sinuwun. Sinuwun pangabektos kula kunjuk sinuwun. Oi, yuk ya. Walangke anakku tak pompo pangabekti mungkir Nuralya kaki marang amana nolong
Ninggih sinuwun. Sun tampi sun pundi mugi waketna dadosna jejimat sinuwun. Kalih penak nonggon mung adhem gon mulungguh nger. Ninggih. Lakan. Ayo tangi nger aja kaya cah cilik nger. Ayo tangi nger lho, ayo tangi aja kaya bocah cilik diriketi wedi mati nger maju nger ayo. Yuk kudu pang laras batur gur. Ayo kene maju kene di bongkon gamanmu di ayo subur oleh mandala sumbaradi. Wala kang ayo kene ayo nana aku kang kene kurang-kurang sing ana bunuh yen kurang akal. Kono kulono pegora bakal tak aku gigreki ayo. Ayo, bukan papi kaya lu tapake tebak kanamu. Ojo takon dosa ayo aku Bos. Ya. Ayo.
Nun jembatan suwanipun para kadang bapak ingkang ongkos pisan. Nggih baris nggih. Nggih Mas Jubil. Ya dados kok kula mlogo kita eret jak pinarak rene. Oh cerak kok. Oh, cerak. Cerak. Heeh. Heeh. Nek aku ki ngendi wae cerak. Heeh ta. Alhamdulillah. Sik penting leng lakoni seneng Mas. Nggih. Heeh. Dadi ora krasa adoh Ya awake dhewe ning kene. Heeh, awake dhewe ning kene. Awake dhewe ning kene nyadung barokah. Weh, panjenengan Rama Yai. Baraken para putra-putra santri. Ngene pun sami Kataman Mbak Rizka. Kataman. Nggih. Oh nggih, wah luar biasa. Atas aku lilih titam. Pondok pesantren Nurul Huda. Nurul Huda, Nggih, Nurul tahun ring. Padukan Sigran dukun Magelang mriki. Luar biasa. Penontonnya ya akeh banget. Penontonnya akeh banget. Akeh banget. Termasuk yang Alhamdulillah. nonton dari rumah juga banyak. Yang di rumah tidak terhitung. Tidak terhitung. Heeh, nggih. Nggih, garapipun apa Mas Robi? Lingsir Lingsir wengi. wengi oh nggih. Iki jam pira kok selingsir iki? Sakjane urung, Mas. Nek manten anyar apa ngertine ming lingsir o lingsir? Wis ora anyar, Mas. Wis ora anyar. Ora anyar. Wis ora anyar. Iya. Heeh, wis lawas. Lawas sithik. Lawas sithik. Ora apa-apa Mas Robi. Nggih. Sapa sing nesu? Ayo monggo Mas Sendi? Budel. Ora wis nek nesu. Iki juragane dingklak-dingkluk iki kepiye iki? Kok kaya mau wat-wat. Nek ketunggon garwane ngono kuwi. Ngono kuwi cenan. Heeh. Mengganggu ayo. Nggih lingsir wengi Mas Gareng. Ojo to, nek kene wae Iya. ngancani aku to ya. Heeh. Mas Ajek. Monggo kanca. Monggo ndara-ndara wiyaga. Garape lingsir wengi. Nggih. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Sekesek, gesek-gesek. Panglaras lho iki. Sambat karo sapa? Sambat karo Robi wae. Robi wae. Heeh. Sambat randedet Mas Robi. Solusine piye? Oke kancane. Pol-pole ya genti melu sambat. Pol-pole genti disambati malah. Urip ora kena sambat. Ora pareng. Sambat karo Gusti Allah wae. Pokoke nek mengeluh kuwi woh kuwi dosa sing wangel. Heeh. Iya. Rino wengi sing tak puji ojo lali. Ya Good job, Bang Laras. Semakin di depan Bukan apa-apa. aku lho
kang rindu ati gedut aku diri sayang kangen nandang rondo kandu meloro sambat karo sapa Lingsir wengi sampun Mas. Heeh. Menawi wonten request lelagon monggo Pak Bu. Heeh, boleh. Mawar biru. Mawar biru, oke. Ada lagi yang mau request? Monggo. Ngersakaken lelagon punapa? Badhe nyuwun utawi mundhut? Heeh, saged. Pokoknya panglarsi kepenak. Kepenak? Aku ya kepenak. Kepenak. Nyuwun oleh Mas. Nyuwun oleh. Mundhut ya oleh. Mundhut ya oleh. Orang maksa kok Mas. Mawar biru Mas. Nggih, monggo Mas Robi dipun garap. Apa Mas? Ya, yen ae. Bangkal Indonesia. Kasan welingku aku titip kembang mawar biru Oke Mas. Baik. Udah Bang Laras Indonesia Barat. Asli loh ini 100% asli. Enak
Dere api Romo lan ibu mulai nang Wegang asenemu Melingku Aku jitim Mawar biru Mawar biru. Mawar biru sudah dikasih Mas. Dilongi Ibu. Mbak Rizka. Dilong-longi riyen Mas. 3, 2, 1. Kondur, kondur, kondur. Pulang, pulang. Oh, oh, yuk. Ya. Tak goleki Pak Rio. Bedhe saya tak kira absen. Sikit. Lese, lese. Ya. Ayo, yo. Mas, ayah. Yuk, yuk. Ya. Ketruki leboke. Bapo, berbapo, adalah wah. Ini, oh. Boy. Oh.
ya. Rao, rao. Eh.